lewat tari remote kanthi Toto Busono Priyo saking panggung terbukanipun padha laras sumangga amirsani ngantos paripurnaning pagelaran sumangga.
Yes.
kadung slepi sedekah bumi muga-muga ake ora rezeki. Eling-eling leluhure sing bapak desane tak akoni pancen dos masyarakate. Muga-muga sak mari dibancai kemari pahloji nawe. Tak gendeng situ ae. Abah Arifin rupane rada kangen. Isik mau gak iso teko nang Sumber. Salat iku kuncine swarga. Mula ayo padha lakononya. Sebab iku perintahe sing kuwasa. Limang waktu ojo dilalekno. Isak subuh duhur asar lan maghrib pancen iku diarani salat wajib. Ayo dilakoni kanthi sing tertib, mure slamet besok ana alam ghaib. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Syukur pati yang gelem sholat jamaah, ganjarane besok bakal turah-turah. Ayo dilakoni kanthi istiqomah, insya Allah sedone husnul khotimah. Sampun kemawon nggih, kula boten ngidul. Nyuwun sewu dumateng sedaya warga masyarakat Gunung Slepi nggih, sing sebelah kidul enten, sing tengah jeng kula enten. Niki Bapak Kepala Desa temu kok moro melajeng mawon. Boten kula boten ngidul. Pun dados tata cirine bile wonten tari remo ditotol ngeten nggih. Jelas niki ana saweran. Ditutul jarine Bu Guru ditutul. Minangka panghormatan paling utama sakjane Pak Lurah niku. Berhubung tasih wonten keperluan langsung dhumateng Bapak Diaman. Bapak Diaman napa Pak Polone? Bapak Ketua Panitia Bapak Haryono. Bapak Haryono omong-omong iki nyedak kula Pak Panitia sedekah dusun. Alhamdulillah nanggap wayang keturunan Bapak Panitia
Bapak Pak Jaipongan sumangga monggo Bapak Aryono. Nggih menika pelandang senior kita iki bola lho sing nguasai kawasan Pasuruan. Aduh ada tiga bangun dengan jargon andalannya Sampure Jaipongan sumangga. Gimana nopo niki? Kok dungaren celanane gak putih. Wonten Pak Diaman. Sehat-sehat Bapak, Masya Allah. Alhamdulillah ketemu lagi. Kita minta Diaman. Senior sekali ini ya. Gimana nopo? Senior kawasan Pasuruan. Gunung Sari ya, jeung kae. Cih, monggo. Kabupaten sampure mek setunggal nggih. Ancene Pak MC kanggo sampur nggih. Lah sampai nyujuk. Mantuk sik. Kok gampang gak sebut. Gunung Sari. Cih, penghormatan panitia Gunung Sari. Kawis pito-pito wilis rinumpo konis awas roto ramani dewe jarwing jatmo Bapak, sembah nuwun bos.
Nggih, katuran matur nuwun nggih saking ketua panitia. Nggih. Salajengipun niki kula rukasaken saking ibu-ibu barangkali request. Oh nggih. Katuran aduh. Sampur sakjengipun kula dalaken Bapak Kades Ketapan Rame. Bapak Kades Ketapan Rame. Suwe kula mboten disawer kali Pak Kades niki. Abah Arifin niki. Pak Kades Jainul Arifin. Cak Kaseri sampun mriki monggo mriki Pak Lurah nyedak kula campur sarian kali padha laras Abah Lurah sampure jaipongan sumangga. Yo. Ayo Cak San, sampean dampingi apa? Gedenge napa? Gunung Sari malih. Lho. Mboten napa-napa anjene panggone ten gunung lho ya napa malih nggih. Mandhape napa Bapak? Banyuwangi niku nggih. Oke. Gunung Sari mandhape Banyuwangi. Lek liyane kadhe Gunung Sari apa? Oh, Serambat. Oke, dados. Serambat mandhape wolu-wolu. Mboten sida. Sekedah siose Serambat napa serambat? Serambat mandhape wolu-wolu.
Kajuran matur nuwun nggih panghormatan saking satu halo Bapak Kepala Desa nggih Pak Kados Bapak Haji Arifin Jainul Arifin sampun lajengipun kula dalaken dumateng Bajo nggih sing gadah tlatah Slepi Bajoku sumangga Bajo ono Slepi monggo mriki Mbah nyedhak kula alon-alon Mbah dalane cecek luri-luri Mbah budaya Jawa Bajoku nyuwun napa Mbah? Nggih, nyuwun napa? Sate bangil. Sate bangil? Gopo dideleh ae mikir. Eko.
Nggih. Matur sembah nyuwun. Penghormatanipun Bapak tuwa sing duwe desa Sopi. Salajengipun sampun kula brenjaraken meja angka kalih. Mejanipun Bapak Haji Tuwek ya, Bapak Haji Tuwek. Monggo kula aturi dhumateng panggung, kula suwun pengorban lan panjenengan jaibongan Bapak Haji kawula hormati Sugeng Siang monggo. Yo padha macul garap sawah bisa subur. Yo padha kumpul aja wegah mandul pacul. Ning pekarangan tegalan uga nang sawah. Yen panenan kajil pangan tura-tura bapak sampure jaipongan sumangga kok lak ketemu ketemu Pak kok. Matur sembah nuwun Mbak Haji Tuwek. Nggih, namine Mbak Haji Tuwek. Napa sih? Apa Taufik lah ngono lho. Pak meniki Mbak Haji Tuwek. Salah. Aku suwe leren dari capam ngene lali jenenge. Wah Haji Taufik. Ya ampun. Iya. Pun gojekan awan nggih. Podang kuning nggih, Bang. Nuwune podang kuning kalih Gajakan Banyuwangi. Siap, podang kuning Gerajakan Banyuwangi. Ya ampun. Endeleza. Ya. Padha laras lagi. Padha laras. Gelanto.
Gelantong, gelantong, gelantong. Gerajakan Banyuwangi Reno bengi sing tau sepi lana waton kang nekani ngilangake susaning ati longgoning pasir pasiran sempur-semburan rinduan ambek maning selonjoran lana waton uber-uberan kan tindangan ning pinggiran pikir pesisir gerajakan enak nojakan bisi-bisi semayanan matri janji ring bareng encone pasalah sir-siran ambi gendengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gendengan gendeng asli Banyuwangian. Ya ya ya. Matur Matur suwun iki ngono Nggih. wedok-wedokane Telaga Jawa piye? Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Nggih, Ternyata sama. selebih masih leluhuri si enek kabeh ternyata. Amin. Uri-uri budaya Jawa. Nggih. Matur nuwun sanget sampun lajengipun kula dalaken dumateng Bapak Drahman nggih. Yo Pak Drahman niku sabar damel panjenengan padha laras campur sarine dusun bening niku panggonane Bapak Drahman. Monggo boten dikancani niki Cak Gus ayo kancanono iki lho Cak Gus Ando ayo Cak Gus wow ayo Cak Gus ayo tidak aku kene lho kok saiki munggah kene apa karo munggah kono kok ambek aku wis tenang kene lho. Ambek Agus Rahman ngene lho, kok ijen yo sih. Jaluk yo apa sampean? Gendinge apa? Dangdut mboten napa-napa. Dangdut mboten napa-napa. Gendeng nyampur sari dangdut monggo. Ali-ali Mas Kuningan. Ali-ali ning tricimu niku lho nggih. Dados ya napa niki Bu Guru? Modal laras. Sik Mbak cek. Siap-siap dulu. Mbak, bare, siap gerak. Oh, nyanyi. Sik niki iki. Niki. Iki lho Mbak, katik vokalis.
Nggih, kembang kopi leres iki Langsung, bau kembang Mbak. kopi ngene. Nggih wonten nggih monggo. Sun mariwi Karyawan. ya oi kopi renten Panjenenganipun jago sing duwe desa Sopi. Saderengipun sampur kula blenderaken mejanipun Bapak Parmat sing duwe kawasan Slepi. Monggo kula aturi dhumateng panggung kula suwun penghormatan panjenengan jaipongan Bapak Parmat. Sareng kali Bapak Darto monggo. Yen sewu Cak Rahmat nggih. Niki sing ngajapun kula toto nggih. Mumpun kula toto nggih. Mumpun kula toto. Niki Bapak Darto sejalan Bapak Parmat nggih. Bapak Darto Bayan kalian Bapak Parmat nggih. Nyuwun sewu lho Cak Rahmat nggih. Iku kula toto. Monggo. Pak Bayan sayangku besok wis bisa keturutan sing dadi karepe muga-muga ate seger warase wong Slepi amin. June napa? Keningin apa Bapak? Apa? Kedingin apa? Sembarangan. Sama nek pasrah dikene sing enak, nek pasrah sindane. Napa? Siji, loro, telu, pas. Jula-juli ya. Dangdutan sing enak napa jula-juli. Monggo Bu Guru. kok cek bu guruan. Aku sih sampe Bu Guru aku sopan. Memang kula ayo mlaku anu kalirane jaman. Anu tuai. Jaman. Yo. Oh iya. Ayo. Nyoleh
Tambah malih mboten? Sampun, alah ya alhamdulillah. Sawen nang aku sanyuk buyar. Wayangan ae. Langsung bantengan nama hari ini. Masalah ini ning Danis ya. Pripun? Ini cerita lama. Sudah berapa tahun selebih ini mboten enten wayang. Anjing. Alhamdulillah malam nanti sebuah gebyar Ki Roman Widodo spesial untuk pertama pembukaan di wilayah Slepi ini. Alhamdulillah, mugi-mugi diparingi terang nggih. Alhamdulillah terang. Cari terang. Nggih. Terus manten ngoten donga dinonga damel warga Slepi ya napa cari? Donga kula. Nggih. Nggih. Kula paling remen ndongaaken sinten mawon sing semerep leluhure. Nggih. Masalahnya ngeten aja critane gak mungkin awak dhewe iki enak. Gak mungkin awak dhewe iki wareg nyandang api. Lek gak ono leluhur biyen sing babat. Leres. Mosok kari menehi Enak tok. barokah tok iku lho gak gelem. Lah, Kok cik nemeni ilingo. Aku biyen iku babat alas iku tak rewangi poso. Bener. Saiki lho aku kayak ono rek. Lho ngono lho Cik. intine ngoten. Tiga hiburan iku pun leres ngoten iki. Pemane hiburane wayang. Wayang ya tinggarane Polowari. Lah ngoten Bu nggih ya. Ya leres. Mboten musrik Bu, mboten musrik. Nggih, mboten musrik nggih. Ingat kata pepatah Bung Karno. Nggih. Negara yang maju adalah negara yang menghormati jasa para pahlawannya. Pahlawannya. Termasuk Iki sing menghormati bubah desa. Bapak desone. Nggih. Ngoten lho nggih. Alhamdulillah. Mbak menawa besok ruah yang akan datang ketapan rame. Ruah akan datang lagi syukur rame. Akhirnya tutup jual barang iso eling leluhure ngoten donga kula. Muga-muga dedongane padha laras kalian Cak Kasri. Sepi dadya desa sing gemar pahlawan jinawi tentrem kerta raharja murah sandang kelawan pangan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sampun salajengipun kula dalaken dumateng Mas Gito saha Bapak Cemo. Oh, penake jenenge rek Bapak Cemo. Cemo. Enak iki cekelane iki. Cemo. Pak Cemo Ya. kali Mas Gito. Monggo mriki nyata kula. Kegendingan sareng kodho laras. Paring tengahipun satu panjenengan sedaya. Terus Mas. Gimana napa sampean? Oke. Kok do ukur banget iki makmu biyen mangan apa to? Weteng apa piye? Pek ndangak aku iki. Aku Masalahnya ndangak. Aku tambah Urut. Menang Mas, menang. Sak pundake. Ayo. Mudun maneh ae cari. Cari. Ayo. yo aku dibadani rek. Ya Allah tak elek. Aku lek pondok ditampuk Dani belas dikerjai aku mesti kerjaan mah bagi woro ngerjai masalah ini. Saiki sito. Nggih, nyuwune napa? Aja ijo-ijo kok nek sampean jadi digesen ndean ngene ya apa men. Iki lho rek, lu nganti wong ngene monggo. Iso ngene, Dit. Ya Oke, aja. godrel. Wis rek wong nangis aja ngono rek. Godril. Godril mawon. Nggih. Dipikir
monggo malih mboten napa-napa. Lho Mas Tinggi kene Mas Tinggi. Malih. Tinggi sekali. Napa? Dangdut mboten napa-napa. Lali janjine. Oke, baik. Lali janjine Mas Ferry. Sikat.